Dalam kampli pun bisa tahan. Lagi kula sanjang kampli. Dulurnya bisa. Iki teloki, lek sing tak omong iki lho. Kampli 10 kilo. Telon. 15. Ya, 15 malah. Iki lho sing iki lho. Bojoku tak ngari ngene. Iki nang ngene lho. Dadi sak. Berat, dua kali tanah berarti kampi ini kampi sing malah sing gone sapa kuwi gone petroganik apa organik kuwi malah yeah. Malah cepak kuwi awet lo kentang kentang gandul ke PRT kentang katak iki kentang gandul lha ya kentang gandul kentang gandul kata anu pengen ro. Tang. Kata. Budi. Lain aja budi tak mono. Iki to? Iki. Iki to? Kudem. Iki to? Kudi. Iki lho. Kudi. Hoi. Entar ra enak. Kata lewi wi nak wi lu tadi wi nak bulu kak uno tapi kata ini anu wi lagi Pak Jarot bonsai oh inter kayak Halo. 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 Pengenane kae iki wis dijebol sing film. Wah. Telomu dintak nek tikus meteng polibek iki. Pundi ta? Lah, ya iki kuwi ta. Berarti bisa dibawa lah. Ora kena di renang ya. Berani opo? Es bes sing cuwil-cuwilan ngono kuwi lho. Sing di pinggir ndok apa? Amperin dulu. Yang ini Pak SBS guys. Ngonten. Iya, iya. Gitarane nang gawe. Cek-cekan. Wes Pak Jarot, wes. Langsung jet tekan wet pinggir dalem. Wes, jelas sih. Insyaallah. Pinggir nang Jarot wes teori pengawuran. Gawe teori pengawuran. Nepate matok. Ini malah. Wes tapi menurut penelitian Amerika sing diunggah sinten niku sudah tanaman tingkat 1 niku obat sing kamu berarti teori salah niku berarti termasuk konspirasi alah ya we pembodohan pakan sing kita rancang iki lho. Ya. Wis rancang tok sik ya, sementing enek niat. Rancang sik bojoku jek aras-aras opo ya. Kamlitok ngene ora popo. Berarti wis enek niat jek mbah Yai mung. Sukane mawar, Pak. Mengki semangat. Lho kok mawar niku suwene. Tipis mawar merah. Wah, wong kae apa meneh. Vertikal. Oh,
min nggak? Coba min masuk min. Tok renen tok elo ya. Banyak jenisnya banyak min. Dan min tarti. Sing akeh kan min tok. Min tok nombok. Rombongan kita. Ah, jelas no. Komandone loro apa? Wes kesel keliling ya. Mas Indra, cara masuk ke mana? Saya sudah bertahu. Kurang jus. Nanti kita sarapan. Sarapan pada teko ya, Pak. Bahan ake ceritanya panjang. Satunya di sana satunya. Ayo. Bintang nemisan pokoke ne. Masuk kapan? Eh, ya. Dikalenderkan. Eh? Wisata? Nek benteng greget ning atine digawe ngono. Mati sudahno. Dia kendhang nyentak. Padune. Ayo. Katak barang enak, Bung. Wi. Wi. Wi katak. Bidadari dari Mbak biasa. Darah tinggi di